Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Iki bahas ketah sing keluar dari farji perempuan, ya diantaranya adalah apa? Getah haid, ya. Dan ini wonten keterangan saya bahwa makhluk hidup yang haid itu ora trimo wong wedok tok, ya. Ternyata ada beberapa makhluk hidup kewan sing juga ngetokno haid. Iku diantaranya adalah ana arnab. Arnab iku apa? Kelinci. Ya, kelinci niki ya iso haid. Kemudian ada lagi doboon. Doboon niku anjing hutan, semacam kayak anjing hutan, nggih. Nah, niku nggih padha saged haid. Terus wonten kelelawar. Nggih, lawa-lawa. Lawa niki saged haid. Terus ada lagi onta wedok. Onta wedok niku nggih saged haid. Kemudian anjing perempuan niku nggih saged haid. Terus cicak. Nah, niku nggih saged haid. Nah, jadi iku mau di antara hewan-hewan sing apa saged haid. Wa ba'du faqala al-mu'allif rahimahullahu taala wa aqallun nifasilan utawi sithik-sithike nifas. Lahdzatun iku sak wektu. Wa urida lan dikarepaken biha kelawan lahdzah zamanun apa wektu yasirun kang sithik. Wingi wis dibahas tentang napa waktu ya haid. Ya, waktu maksimal haid, waktu sithik-sithik haid pira? 1 hari 1 malam. Waktu akeh-akeh maksimal berapa? 15 hari 15 malam. Lumrahe pinten lumrahe? 6 atau 7 hari. Nah, saiki bahas tentang nifas. Nifas itu darah yang keluar apa ini setelah melahirkan. Nah, di tengah melahirkan atau sebelum melahirkan iki gak disebut nifas, ya. Lah iki saiki bahas tentang napa sithik-sithike nifas. Sithik-sithike wektu nifas iku pira? Sak waktu, lahdzatun sak waktu. Utawa zamanun yasirun, waktu sing sithik. Artinya ya waktu sing sithik wis. Ya, waktu sing sithik. Bahkan ada sebagian perempuan iku ya kadang ngetokno getah napa jenenge nifas niku cuman nggih sithik tok lah, sak tetes lho pinten ngoten nggih sithik tok. Nah, iku maksudnya zamanun yasiron, wektu sing sithik kaya ngono kuwi. Nggih. Tapi lumrahe iku nggih sampai 40 hari. Nanti disebutke kados e. Wabtidaun nifasi lan utawi kawitane nifas. Nggih, kawitan waktu dia dihitung sebagai nifas iku kapan? Minin fisoril waladi, saking terpisahe ya, saking terpisahe anak, ya metune anak. Ya, iku kados ngoten. Saking terpisahe napa? Anak. Ya, nah isih proses melahirkan ya durung diitung nifas iku. Wa aksaruhu lan utawi akeh-akeh wektune nifas. Situna iku 60 swidak ya yauman apane dinane. Wa ghalibu lan utawi lumrahe wektune nifas arbauna iku 40 yauman apane dinane. Wal mu'tamadu lan utawi perkara kang dicekeli digawe itimat digawe sandaran. Fi dzalika utawa iki dalil nggih, fi dzalika ing dalem mengkono kang tinutur mau nggih waktu sidike akeh atau lumrahe al istiqra'u iku istiqra'. Ya penelitian. Istiqra'. Itu ditakoni setunggal-setunggal ya meskipun gak kabeh. Aidon hale meneh. Iki lumrahe atau ya paling akeh nggih, paling akeh ya paling akeh apa nifas itu berapa? 60 hari. 60 hari. Kok misal ya punjul dari 60 hari maka punjulannya bisa dipastikan niki istihadah. Ya lumrahe pira? Lumrahe biasanya 40 dina. Nggih, 40 dina niku nifas. Ya, lumrahe ngatus ngoten. Lah sing digawe kok iso penentuan semene iku kok di
sing digawe iktimat adalah napa istiqra, ya penelitian do ditakoni. Ya wong wedok-wedok zaman semanten do ditakoni oleh Imam Syafi'i. Ya kados ngoten. Iku jenenge istiqra. Ya meskipun istiqrae mboten mboten istiqra sing sempurna, karena istiqra sempurna ya termasuk perkara sing susah sekali ya. Wedok wae sak alam donya takoni siji ora mungkin iku wis. Iku kados wa qalut tuhrilan utawi sithik-sithike suci al-fasil kang misah bainal haidataini ing dalam antaran haid loro. Khamsata asyara iku 15 yauman apane dinane. Ya, nah saiki membahas tentang sithik-sithike suci antara dua haid. Nggih. Ana wong nggih tiap bulan haid. Nggih, tiap bulan ana datang tamu bulanan niku haid. Terus badhe niku engko datang haid meneh. Lah, suci antara dua haid niki piro minimal berapa? Minimal 15 hari. Berapa? 15 hari. Ya, kok misal antara satu haid dengan haid yang lain, haid yang berikutnya iki kurang dari 15 hari, misal iki dina iki mandek terus badhe niku seminggu meneh iki utawa 10 dina meneh urung sampai 15 dina kok metu darah meneh, ya ini bisa dipastikan nanti ana sing mboten haid nih, ana sing istihadah. Ya iku detaile ya wis dipelajari ning kitab sing khusus tentang haid, nggih sing pembahasan tentang haid. Nah iku kados ngoten. Ya jadi sithik-sithike suci antara dua haid berapa mau? Berapa? 15 hari. Ya 15 hari. Nah iku antara dua haid. Angkon antara haid tapi nifas pripun? Ora kudu 15 hari. Ya ora kudu 15 hari. Nah antara haid tapi nifas. Iki wahtarozalan ngetokno al-musannifu sapa ke musannaf. Bi qaulihi kelawan dawe musannaf bainal haidataini ing dalam antara haid loro. Anil fasili saking ya anil fasili saking perkara kang misah baina haidin ing dalem antarané haid wa nifasin lan nifas. Idza qulna nalikane ngucap sapa kita bil sahih kelawan pendapat asah annal hamila rupane setuhune wong hamil tahidu iku iso haid. Fa innahu mongko sak temene ya al fasil suci sing misah antara ya haid tapi nifas ya juzu iku wenang an yakuna apa yen to ana apa pemisah ya suci pemisah antara haid tapi nifas duna khamsata asyara iku kurang ke 15 dina yauman apane dinane 15 yauman apane dinane. Dadi ngoten mau dawe musannaf aqallut tuhri bainal haidataini sithik-sithike suci antara dua haid iku berapa? 15 hari 15 malam. Kenapa kok dengan bainal haidataini nyebutno antarane dua haid? Sucine iki suci antara dua haid. Iki kanggo ya mengeluarkan nggih suci antara haid tapi nifas. Nah, engko antara haid tapi nifas ora kudu 15 dina. Nggih, mboten kudu 15 dina. Nah, misal kok sedina tok iso-iso wae ora apa-apa. Lah nanti nggih ana kalane haid dhisik lagi diikuti dengan nifas. Haid suci terus nifas. Ana kalane nifas kemudian suci terus bariku haid. Nah, niki sucine antara haid tapi nifas niki ora kudu 15 hari. Ya ora kudu 15 hari. Nah, iki gambarane pripun? Gambarane niki nak sing haid dhisik haid terus bariku suci terus badhe niku nifas. Ana wong nggih ana wong hamil. Nah, di tengah hamil misal usia kandungan 9 bulan iki haid. Ya, kemarin wis jelasno bahwa pendapat sing asah sing muktamad bahwa wong sing hamil iku iso haid. Ya wong sing hamil niku saged haid. Niku dalam masalah fikih nggih. Ya, meskipun dalam masalah apa kedokteran nggih wong hamil kok haid iku dikhawatirno iki iso guguran iki. Nggih. Tapi kok misal terjadi ana wong hamil ngetokno getih iki iso dianggap haid saged. Ya menurut pendapat napa asah niku. Nah, jadi gambarannya pripun ana wong hamil 9 bulan, wonge haid. Ya, wonge haid. Terus badhe niku suci sedina, nggih, suci sedina badhe niku yang iki melahirkan. Perempuan ini melahirkan terus baru apa ngetokno getih nifas. Ya,
maka suci antara haid dan nifas iku cuma berapa hari? 1 hari. Ora apa-apa koyo ngono kuwi. Nggih, ora masalah. Kenapa? Karena bukan suci antara 2 haid. Nah, suci antara 2 haid niku kudu minimal berapa tadi? 15 hari. Nggih. Iku gambaran yang pertama. Gambaran yang kedua, nifas lagi haid, nifas suci lagi haid. Ono wong bakdo nifas wis bar, nggih nifase iki sampai misal nggih tadi maksimalnya berapa 60 hari nggih. Sampai 60 hari terus bakdo niku suci sediluk 1 hari misalkan, terus bakdo niku metu getih meneh. Nah, kok ngene iki niki saged dihukumi sebagai haid nggih. Nah, kenapa? Karena ini mau suci antara haid tapi nifas tidak disyaratkan 15 hari, tapi 1 hari atau 1 waktu pun oleh rapopo. Niku kados ngoten. Nggih. Paham ya? Terus balik meneh teng wala hadda lan ora ana batesan niku maujud li aksarihi maring akeh-akeh suci antara 2 haid. Faqat tamkusu ay atuhri li aksarihi maring akeh-akeh suci antara 2 haid ay atuhri tegese suci. Faqat tamkusu mongko temen nggih anteng tengok-tengok nggih. Netep sapa almar'atu sapa wadon dahroha ing sumur hidupe. Mongsone wong wedok bila haidin kelawan tanpa haid. Suci antara 2 haid maksimale pira? Nah minimale berapa tadi? 15 hari 15 malam. Maksimale ora ana maksimale. Gak ana maksimale. Ya kadang ana wedok niku malahan nggih ya mboten haid sama sekali seumur hidup. Kadang ya ada kayak gitu. Ya meskipun gak normal lagi. Ya, kadang ono nggih ana wong sing napa jenenge bakdo haid terus bakdo niku mandeke suwi ngasih sasi-sasi ngasih tahun-tahun nggih ora napa jenenge mboten haid meneh ya iso wae ora apa-apa ya iso sakit mawon. Nah, kenapa? Karena enggak ada batas maksimal suci antara 2 haid nggih. Paham ya? Amma ghalibut tuhri anapun utawi lumrahe suci antara 2 haid fayota baru mengko diwilang apa ghalibu apa jenenge ghalibut tuhri bi ghalibil haidi kelawan lumrahe haid. Fa in kana mongko lamun ana al haid apa haid sitan iku 6 dina. Fatuhru mongko utawi suci arba'atun wa isruna yauman iku arba'atun wa isruna iku 24 yauman apane dinane. Aukana utawa ana al haid apa haid sab'an iku 7. Tuhru mongko utawi suci salah satun wa isruna iku 23 yauman apane dinane. Nah, jadi lumrahe suci antara 2 haid niku tergantung napa? Tergantung kebiasaan haide. Nggih, dalam sebulan niku kan 30 dina. Nggih lumrahe nek hijriyah niku antara 30 dina utawa 29 dina nggih. Niku nek kok haid niku biasane 6 dina, maka suci antara 2 haid lumrahe niku nggih pira? 30 kurangi 6 pira? 24 dina. Nek napa jenenge lumrahe niku kok 7 dina, nggih 7 dina, maka suci antara 2 haid lumrahe pira? 30 kurangi 7 pira? 3 likur ya, 3 likur are. 3 likur. Kok kaya hitung-hitungan sing viral iku. 21, 22, 24, selawe, bar selawe, 6 lawe. 7 lawe. Aduh. Ya ikulah. Jadi napa jenenge ing basa Jawa ngono, basa Jawa iku ana angka sing nggih, angka sing bedoni dhewe. Nah, biasanya kan selikur, rolikur, selikur, rolikur, telulikur, 24 kira. Harusnya 25. Nah, harusnya kan ngono. Tapi jadi selawe. Engko balik likur meneh 6 likur, 7 likur, 8 likur sampe selawe ya kan. Nah, ing bahasa Arab niku nggih wonten sing spesial kados ngoten. Yaiku angka 6. Nggih, angka 6 iku biasanya sitah. Wahid, isnen, salasa, arba'ah, sitah, khamsah. Khamsah, sitah, sab'ah dan seterusnya. Nah, engko nek digawe yang ke 1 berarti al hadi al wahid ya, wahid isim. Asani, asalis, ar-rabi niku isim fa'il sangka kalimat-kalimat iku mau. Ya. Kecuali 6.
Demikian sitah bukan satit mboten, tapi sadis. Ya. Nah, khamsah kan khamsah jadi khamis, arba'ah jadi rabi'. Ya, salasah jadi salis, isnain jadi sani. Ya. Sab'ah jadi sabi', samaniyah jadi samin, tis'ah jadi tasik, asyarah jadi asyir. Tapi nek sitah mboten satit mboten, tapi as-sadis. Ya, tapi as-sadis. Nah, niki termasuk apa jenenge ya bilangan sing ya bedani kaya mau nak ning Jawa mau mboten 25 tapi pira 20. Aja diterusno 6 lawe, 7 lawe, 8 lawe aja ya. Wes balik neh teng iki. Nah, iku mau balik neh ya. Dadi lumrahe suci antara dua haid, pira mau lumrahe tergantung suci haite. Nah, haite kok 6 dina, maka pira suci antara dua haid berapa? 24 hari. Kok haite 7 dina, suci antara dua haid pira? 23 dina. Ya, iki wong wedok kudu napa jenenge nyateti nggih. Iki terakhir metune haid kapan, terus bariku mulai haid kapan, engko napa warnane getah iki pira, iku dicateti nggih. Mulai tanggal pira warnane rada kehitam-hitaman, terus bariku mulai napa jenenge rada mboten kehitam-hitaman nggih, rada dadi merah biasa mulai kapan niku kudu dicateti niku. Ya, kudu dicateti. Nggih, wayah-wayah kok misal ono trouble dalam siklus haidnya niku sampean gampang cara ngitungnya kapan haid kapan ora nih, kapan dianggap haid kapan dianggap istihadah. Wa qalu zamanin lan utawi sithik-sithike mangsa tahidu kang haid fihi ing dalem mangsa almar'atu sapa wadon wa fi ba'din nusakhilan niku tetep ing dalem sebagian pira-pira naskah aljariyatu sapa wong wedok. Aljariyah bil mar'ah manane padha nggih, wong wedok. Tis'u sinina iku 9 tahun qamariyaten sing bangsa qamariyah. Ya, jadi sithik-sithike waktu seorang perempuan niki mau sithik-sithike usia seorang perempuan iso haid iku pira? 9 tahun. Ndak ingin tak jelasno ya. Gak apa-apa. Falau ra'at mongko lamun ya ningali sapa wadon hu ing geteh qabla tamamitis ina ing dalem sadurunge sempurnane 9 tahun. Bi zamanin kelawan mangsa, kelawan wektu yati kukang cupet. Ya sempit apa mangsa an haidin saking haid wa tuhrin lan suci. Ya haid sithik-sithik haid pira? Sedina sewengi. Sithik-sithik suci antara dua haid berapa? 15 hari, 15 malam. Berarti sedina tambah 15 dina pira? 16 hari. Iku maksudnya ngoten. Fahuwa mongko utawi geteh haidun niku haid. Wa illa lan lamun ora berarti di zamanin sing yasau haid an apa sing ne wa illam yadik an haidin wa tuhrin. Ya. Iku 16 dina luweh nggih, 16 dina atau lebih dari 16 dina, maka fala mongko ora diarani haid, mongko gak diarani haid. Ini tak jelasno ya, bahwa sithik-sithike atau batas minimal usia seorang perempuan niki metu geteh dianggap haid itu kapan, Bro? 9 tahun. 9 tahun qamariyah. Nggih, 9 tahun apa qamariyah. Lah 9 tahun niki mboten bitahdid, mboten secara pasti kudune 9 tahun pas ndak. Tapi takriban kira-kira. Nah, kira-kira iki pira? Ya, kira-kira iki pokoknya 9 tahun terus baru dikurangi 16 dino. Yang mana 16 dino iki hasil dari apa? Sithik-sithike haid, pira iku dino, ambikan sithik-sithike suci antara dua haid berapa? 15 hari 15 malam. Ya sedina tambah 15 dino berarti 16 dino. Kok 9 tahun kurang 3 dino metu geteh. Nah, iki iso dianggap haid. Kenapa? Karena masih dalam lingkup 16 hari. Kalau misal 9 tahun, ya 9 tahun ya. 9 tahun napa jenenge kurang 9 tahun kurang 20 dino metu geteh, apakah dianggap haid? Mboten. Ya, kenapa? Karena tidak di lingkup 16 hari tadi. Wis iku lah ndek sak jelasno. Wa aqallul hamli lan utawi sithik-sithik hamil zamanan apane mangsane. Sitatu asyurin niku 6 bulan walahdotani lan 2 mangsa. Waksaruhu lan utawi akeh-akeh napa mau hamil zamanan apane mangsane arba'u sinina iku 4 tahun. Wa ghalibuhu lan utawi lumrahe
Ya wa bulan utawi lumrahe kebiasaane lumrahe napa mongsone hamil atau asyurin iku sangang sasi. Wal mu'tamadu lan utawi kang di wal mu'tamadu lan utawi kang dicekelan ya sing gawe iktimat dalile apa fi dalika kang dalem mengkono kang tinutur al wujudu iku wujud ana ya ana ya tentunya istiqra ya dengan ada istiqra meskipun gak tam wes dadi ngaten iki sithik-sithike nggih sithik-sithike mongsone hamil nggih iku pira 6 bulan walahdotani dan 2 mangsa 2 waktu artinya ngeten nggih artinya ngeten 6 bulan dan 2 mangsa niki 2 mangsa kanggo ngelahirno 1 mangsa kanggo ngelahirno 1 mangsa kanggo kumpul suami istri nah niku kados ngoten lah sithik-sithike 6 bulan artinya ngeten kapan ana wong nggih kapan ana wong kok misal bakdo akad nikah terus bakdo niku antara akad nikah kalihan nanti melahirkan niki kok lebih dari 6 bulan dan 2 waktu ya pokoknya batas minimal sithik iku 6 bulan dan 2 waktu tadi maka anak bisa dinisbatkan kepada ayahe kok misal ora nggih ora ana 6 bulan dan 2 waktu ini maka anak gak iso dinisbatno kepada orang tua kepada ayahe ini tak kasih contoh iki sing kadang terjadi ya naudzubillah min dzalik ya saiki niku pergaulan sangat bebas sekali medeni wong nggih ning njaba niku muga-muga kita ya terselamatkan dari ya napa perzinaan ngoten terus nggih karena pergaulan bebas ada orang nggih sing sadurunge nikah iku nyicil sik jadi nyicil terus bariku hamil karena hamil akhirnya dinikahi lah tek nikahi ku mau nggih tek nikahi berakad ambekan lahire kadang ngono dadi iki hamil apa jenenge pas akatan niku wis wetenge wis gedhe nah, terus bakdo niku kacek 2 bulan kacek 3 bulan wis lahiran karena wis dicicil dhisik iku mau ya kacek 2 bulan kacek 3 bulan wis lahiran kacek kadang sampai 5 bulan wis lahiran maka bagaimana si anak iki ora iso dinisbatno ning bapake ya kenapa karena antara akad kalihan napa mau antara akad kalihan lahiran niku mboten wonten 6 bulan paham ya mboten wonten apa 6 bulan maka kok ngene iki anak gak iso dinisbatno ning bapake artine kok misal anak iki wedok kok besok gede iki ameh nikah maka bapake iki mau meskipun secara biologis iki memang bapake karena wis nyicil sadurunge nikah iku mau iki gak iso dadi waline bukan waline iku kenapa karena anak gak dinisbatno ning bapake sapa waline engko wali hakim ya iku Pak Naib Pak kok KUA niku gak oleh bapake saya nikahkan kamu dengan anak saya ora ya kenapa karena tadi mau antara akad kalihan lahiran oga ono 6 bulan dan 2 waktu tadi paham nggih paham betul niku kados ngoten ya semoga apa pergaulan kita niki dijogo dening Gusti Allah nggih aja sampai apa jenenge terjerumus ning masalah perzinahan kados ngoten naudzubillah min dzalik ya dosa gedhe niku nah iki balekna sampe iki dadi sithik-sithike hamil niku pira 6 bulan dan 2 mangsa iku 2 waktu ya sing 1 waktu kanggo apa mau kumpul suami istri sing 1 waktu kanggo nglahirno lah akeh-akeh pira maksimale iki nek disebut keting mriki 4 tahun ono hamil sampai 4 tahun niki nek teng hasyiah mriki teng hasyiah Bajuri disebutke bahwa ya sebagaimana Imam Syafi'i mengabarkan bahwa beliau niku ning jero wetenge ibuke niku 4 tahun. Jadi Imam Syafi'i cerita dhewe aku ning jero wetenge ibuku iki 4 tahun. Nggih, begitu pula Imam Malik iki sampai 4 tahun ning jero wetenge ibune.
dan ada banyak perempuan kayak ngono kuwi. Nah, tapi napa jenenge ya, nah kalau sekarang ilmu kedokteran sekarang ini mengatakan bahwa itu gak mungkin wong kok hamil sampai petang tahun itu gak mungkin saja iku ndok biyen iku ya ana penyakit sakit apa kayak ngono kuwi sehingga dikira sampai petang tahun padahal ya hamilnya biasa. Jadi ilmu kedokteran sekarang itu nggih menyatakan bahwa tidak mungkin orang hamil sampai 4 tahun itu tidak mungkin. Nggih, tidak mungkin. Nah, ilmu kedokteran saya. Jadi wong jangankan sampai petang tahun ya, telat kok HPL hari apa jenenge hari jatah wayahe lahir ya. Ya kok telat seminggu 2 minggu ngene wis dokter sesar. Berarti sesar ya, operasi sesar di perut wetenge iku dibedah, dijipuk. Niku kedokteran kados ngoten. Nah, jadi jangankan sampai petang tahun, wong telat 2 minggu wae nggih niku wis sesar. Nah, niku wallahu alam boh teng ngertos kula. Wa ghalibu lan utawi lumrahe ya lumrahe kebiasaane niku mutis atau asyuren iku 9 sasi. Jadi lumrahe niku 9 sasi. 9 sasi 10 dino nggih. Iku lumrahe. Ya. Wal mu'tamadu fi dzalika al wujudu. Dadi sing dikecekelan kenapa kok nyebut angka-angka iki ya karena pernah kejadian seperti itu. Oke, dan itu ya nanti ya kaitannya istiqra barang, istiqra.